ingkang rama mangarsani lampah ing ngarsa Sri Tuladha tepadan kekali ing madya mangkarsa puniku kaya para kadang kantun muri andayani dinggaira kang apindo Baskara yang setor semi lah punika pasmanipun jajaring Sudarma tasih kedah paring tuladha wawarasawa tansah nuntun risak temanten kekalih kang nembe kemawon palakrama amangun bali wisma. Ewa dening para kadang miwah kula wangsa tansah jemure karsa nyawiji nekat paringa puja-puji pandonga rahayu pring kasugenganipun Srat Maja temanten kalih. Mugi-mugi temanten kekalih tansah manggih ing rahayu nir ing sambe kala awit saking nugraning Gusti Kang Maha